Mana no? Ya. Kita lah Bapak Jono. Bapak Ibel Sindia Dubai, Mama Nadia, Papa Nadia sing Eskandro Kapiluyu. Wong Pareade. Kanggo Mamai Habib, Wong Pantura, Kang Tarsono, Kang. Beres sih Bapak Jono. Kanggo wong Kedung. Ayo no, Tika, Mama Epika, sing duwe manggunga, Mama Epika sing duwe manggunga. Wis pernah mampir ning ati Pemuda Pendawa. Duwe Jayapura, Pemuda Pendawa terus. Noktika sing duwe Jayapura, Noktika, Mama Epika sing duwe Jayapura. Kanggo Bapak Jono. Sing duwe Jayapura. Pemuda Pendawa. Kanggo Pemuda Pendawa. Orang bisa nyatu. Siapa mi? Wong lu semut. Ngerti nimpak. Wong lu semut. Cita blibi bisa dipaksa. Wong lu semut. Anak hati. Wong lu semut. Sejensi Kanggo Aam yang punya Singapura. Wong sorlem. Mbak Aam. Oh Mbak Aam. Mimi ada apa wong parean, Mimi ada apa wong parean, Mimi ada apa wong parean, Mimi ada apa, Mimi ada apa wong parean, Mimi ada apa. Bunda Eja wong parean, wong parean. Bisa nyawa gambare. Sadar lagi lakoni sebenere sunku Kanggo Mbak Aam sing duwe Singapura. Mbak Aam yang punya Singapura. Mbak Aam ya Biskako. Mbak Aam yang punya Singapura. Mbak Aam sing duwe Singapura. Ono Aam. Mbak Aam sing duwe Sabadak, Len Sabadak, Mbak Aam Len Sabadak. asik. Bunda Rabarido Nitip Weloda. sama Nokria. Rabarido sing Nokria. Bunda Rabarido sing Weloda. Bunda Rabarido Haji Pemuda Ono, Pendawa. Haji Ono, Pemuda Pendawa. Pemuda sing dua sentra Pendawa. medika. Kanggo wong lu semut. Sing dua sentra Wong lu medika. semut. Haji Wong lu Ono, semut. sing dua sentra Wong lu medika. semut. Wong lu semut. Alah. Mimi Wahyu Maria wong wong lu Cibedut. semut. Mimi Wahyu, Maria wong lu semut. Mimi Wahyu. Mamat Alia wong lu semut. Bisa nyawa Asik. gambare. Kanggo Mbak Aam. Mbak Aam yang punya Singapura. Apa gambare? Dia petikan, kanggo dia petikan, dia petikan, dia petikan, dia petikan. Siapa no? Status ayah Gio, ayah Gio, ayah Gio, ayah Gio, ayah Gio, ayah Gio, ayah Gio. Sun sadar Siapa, Mi? lagi lakoni salah. Oh, Bibi Bayu, wong Cikedung, kanggo wong Cikedung, Bibi
Ini siapa wong parean? Ini siapa wong parean? Ini siapa wong parean? Asik. Robo Cika pernah ning titik rindu bos Cika. Bos Cika orang mungkin nyatu bos Cika sunarti cinta bisa dipaksa. Yes. Mimi wahyu wong Cikadu, Mimi wahyu sayang, Mimi wahyu wong Cikadu, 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 Mimi wahyu wong Cikadu. Duwe Lampung kesuwun wong duwe Lampung. Ya Allah, pengunjungnya sing akeh wong kanak-kanak nok.